Malam mingguan. Oh, malam minggu. Iya. Ya apa kayak sih? Lagi tak setel lagu gitu. Malah yang kira ki kasihnya itu apa nih kering ngomanyo. Asu tenan. Mantesannya rak muni. Ya ramuni. Lah nyapa? Ya umumnya. Yang set juga kayak helm. Mosok tuh? Iya. Iki ning coba tuh iki. Coba. Walah yo memper. HP karo handset podo endose. Iki mancingnya mau nyok. Ini ya. Wingi. Heeh. Iki malam minggu sepi nih pada desa kuburan. Biasanya nom-noman sliwar wae kok. Iki siji ora sing ngitoy. Upaya padha geran duit, Mbok. Yang ini ki sadu. Ini semenjak anu paijem uripku tak kairos. Wayah malam mingguan. Tapi ada malam mingguan karo sapa? Mau lho. Mulai batir ya ora enak sing liwat. Arep WA antri. HP ini wis didol. Arep telepon bunga. Ya mesti wong ira tau ndek paketan. Biasane welcome pono itu. Wiri rono rene iki belas ora ketok ya. Ya done ndi ate. Tapi yo cuacane janggo raine paijem ini. Kini ngasih metu berbahaya. Besok udanan gitu dalan nih. Jadi ngene ayat ngopo yo.
Iya. Tak pikir-pikir aku ki goblok ya. Wih aku ki ndek kolam dhewe. Kok ya mancing ada tak rono. Mancing ning gimana yo? Penak. Lah, nek ngene iki mah ayo beres. Pancing wis ketata kabeh. Nek cara oleh ya aku ora rugi. Ora oleh ya ora rugi. Longgi kolamku dhewe. Lah wong aku ki CEO kok. Ya bebas to. Montor agar ajak marani manyuk kak anane sial ae. Apa saya? Ora enek liyane ora apes ngono. Ketok ya tak isi bensin full kena geng langi. Ngono kok iso entek eneh. Ketok sawang yo ora bejaji. Nek sahabat Pertamina ngene iki aku yo rugi suwe-suwe. Umum ora tinggalane bapak aku iki lho. Tak seret tak ketok-ketok tak kilokno iki kok. Hah? Oh, lah suwi. Mula tak setel musik tak tencepno kok yo ora gelem muni, ora metu lagune. Bro katut casing ngetok to iki. Walah. Ayo sekarang main manyuk toh. Wah. Jebul aku yo buako ya. Jebul aku nyuruhke enek 50 kilo iki. Oke. Ngopo ke? Kok iso merenung dhewe ki ngopo ke? Jebane tekan to iki. Mancing nang kolame dhewe walesan sak pirang-pirang jereng kabeh iki jenenge
Mancing sakmene akeh tak jereng kabeh. Siji iwak rene semangan jane ngopo. Ya wis turu to, Bos. Wis bengi iki. Nanti kula lembut iki. Wong iki lembut patakmu. Wong teko kok senyap kowe sniper. Lah kowe rene numpak apa iki? Halo, H2. Dua terkutuk. Apa? Jago iki sing ngendi? Aku to. Oh. Ya maksud aja merene to. Malam mingguan. Oh, malam minggu. Iya. Ya apa sih? Lagi tak setel lagu gitu loh. Malah yang kira ki kasih nyetak apa nih kering ngomah nyuk. Asu tenan. Mantesannya rak muni. Ya ramuni. Lah nyapa? Ya umumi. Headset yo kayak helm. Mosok to? Iya, Iki ning coba to iki. njoba. Walah yo memper. HP karo handset padha endose. Iki mancing mau nyuk. Wingi ya. Wingi. Heeh. Wet wingi mancing ngene iki. Ini gini. Ganti le mulai. Lah niatku le mancing kok. Ya apa? Ngubah Tom. Orang petuk nek karo tengah sasi ya isendos ya awakmu beli ya. Heeh. Ndas kita mundas. Iya, iya ta. Tak delok-delok pancingmu jan warna-warna yo. Wakeh men. Wakeh men pancingmu yo. Loh. Apa kok kira ngerti? Apa? Nah aku ki lho. Buka toko di Jepang. Toko apa? Ya toko pancing. Toko pancing. Heeh. Ah, sukses lho kowe. Ora. Ya kok ora? Ya nek aku sukses sing ngono ya ora mungkin aku balik ning Indonesia to ya. Belum tikar. Warna-warna pancingnya yo ya. Heeh. Impor kabeh. Impor. Iya iki pancing impor kabeh. Duh, mati api men ya, Yuk. Aku kayak ngerti loh. Lagi sing iki impor saka ndi iki? Iki saka Itali. Kali. Iya, Itali khusus gawe mancing paus. Waduh. Paus. Iya. Paus iki iwak paus sing gedene sak kapal kae to. Iya. Lho kok semua ceklek iki lho. Waduh. Nah terus, nah sing iki Iki saka Spanyol. Spanyol, Spanyol. negarane Lionel Messi. Iya. Iki keunggulane apa iki? Nah, nek iki mancinge iwake rada cilik, nek rada galak. Galak. Heeh. Lampung. Hiu. Wah, dia. Hiu. Iki. Abang-abang sih ya. Ndi? Iki. Ya abang iki. Iki. Heeh. Iki saka Amazon. Amazon. Iya. Amazon Brasil. Iya. Mancing apa kuwi nang Amazon? Anak konda. Anak konda. Heeh. Lah bapak konda nih? Ya bapak kondane kowe kuwi ya. Oke. Masuk. Wonglet berarti pancingmu ya, Yuk. Heeh. Ndi takon sing dine. Lah terus lah kayak. Sing iki. Oh, oke. Iki saka Mesir. Mesir. Iya. Sik to, Yuk. Bukane Mesir iki anane
padang pasir iki. Lah iya, anane yo lautan padang pasir ngono kae. Lah terus awakmu mancing nang Mesir sing mbok pancing opo? Nah, ora tau ndelok TV ngono kuwi. Pancen TV ku nama wis tak delok Nyuk. Ning Mesir tak ki mancing Oscar. Sing ngene ya. Ya kok kewan sing wes-wes ya. Ya, Walah. Berarti iki pemain awakmu iki duwe pancing pemain segala medan ya. iya. Kuwi. Lah lagi kok aneh dhewe iki. Sing di Ki. Iki coba taruh iki aku. Loh. Lah iki senare ndi iki? iki ra ono. Goib lho piye jan? Goib. Tidak jelaske mengko. Nek iki Jepang. Hah? Jepang lho. Matamu PC. Kuwi Cina. Hanya ini biasa buat mancing kapra. Aku ngerti tono. Dan iki mau gawe mancing emosi. Kok iso? Ki mancing emosi wong masalah kowe kita kon wae. Iki seprane to yo. Lah yo ora tau mancing. Mulane aku takon karo awakmu ngono lho. Opo? Aku lho. Udah laka dah. Wong iki mbok yo ndek perasaan. Ono kancane teko yang ini iki mbok yo gawe-gawe wong wedang kono. Walah, kowe iki arep ngombe lho. Ora. Yo kena iya. Ki terus nyurung H2R maraton ini kok. Ya arep ngombe apa? Wis arep lah. Kopi wae yo. Masuk. Yo, adem ya ngene. Iya. Iki kadek tak tunggu nang. Oh iya. Menawa wong oleh apa mau kayak paus? Iya. Kok anaconda? Iya. Tak antenan iki. Oke ya. Iya ya. Jadi Aja lebih. berarti rada pahit sithik ngono ya. Iya, biasa mosok kurang hati aku. Iya, gue biasanya kopi nih sak sendok, gulanya setengah, gelas kok. Pom. Apa? Jebule ini tak pindah ini kono. Aku iki lali lho tuku kopi. Urung tuku kopi. Urung, Bro. Kopi mau awani. Ya teh apa pola? Teh yo. Yo, sinteni yo. Heeh. Pom. Apa nih? Tiba ya aku ki lali ora tuku gula. Ora tuku gula. Tapi kan teh tak. Lah iki lho gak wadah itu tak simpan jebule gak wadah itu. Jadi kini atau omah pora, Pakmu. Lho, iki teh pinginane. Ngono. Utang putih iki. Ya sekarang muka lah. Anget yo. Ya sekarang. Teh pikirannya dulu ya kakean cocok. Ompong. Jadi niat gawe tang ora to? Apa nih? Tiba ya aku ki godhog banyu ketawan. Alah, miskin. Yuk, Mas ya. Kan ya ora gablok apa-apa. Lah mau ki kok ini ijel kang putih nganani putih iki. Wah, tenan to. Sopo ini sapes tenan aku kok.
Banyu kolame ya. Wis gampang tak suluk dhewe kok aku. Tua sehai enak rasane murah regane enak tenane. Nah, Cuk, welcome no. Welcome sopo? David welcome iki lho. Kuwi David Beckham. Oh. Welcome pono. Ono to iki? Iya. Wis ra omong wae, dantum ngono iki lho. Mah tulungi kuwine, iki lho wong iki lho. Lho. Wong iki iso tangi dhewe. Lah nek iki sapa sing nangekke? Lah iya. Capri. Gini ya. Iki pecicilan matane senengane. Iki lho, delaloraan sapa sing gawe ngono. Rolaan deng. Rolaan. Ya no, aku motonya sastralatan rono ini. Jadi kok ngendi lho iki? Lah ya saka omah to. Lah ngopo ini? Nah, mesti lali, mesti lali. Biasa to, bayaran to. Bayaran opo meneh? Bayaran ngarit to, Bos. Ngarit sedina bali ping pindho. Halo, delok ana. Wedhusku ae mbok ngriki lho. Ora kok mundiak lemu mah kering kabeh kaya ngono. Lah perti kowe, wedhuse nganti mana? Nanti mana lu aku ngantek wegan lek ini kandang. Yo wegah rupane kok kowe kabeh. Iki tidak bengi mau antoke Mas yo. Antok ya raimu iki. Wis. Nek jengkel wedhus e tak dol dhewe kabeh engko lho. Ora yu. Oh. Bahan piro to? Yo bahan piro? Ngarit ping piro wisan? Pindho. Nggih. Pindho iki wis 2 dina apa 2 minggu apa 2 jam? Rong dina bayar kewajibanmu. Lagian yo ora sanggup ngarit iki kowe rasah nyuwun wedhus ngopi tik kono. Terus piye iki? Saya kono dhewe kok. Lah nyapa? Lah kene ngarit iki raweh. Ngono. Heeh. Lah kok iso? Lah iya, jadi tarik ki aku wae ngono. Iki berarti salahmu to, Pon. Oh iya. Lah yo. Lah iki kok sangu ngene barang iki Malam minggu to, Bos. ngerti malam mingguan iki. Ngerti ora? Jamu lho malam minggu. Jamu. Iya to sanomno. Lah kamu kan ya urung cukup umur to. Wis ngene ae. Itu bikinnya bareng-bareng. Mbak aku mbek manyo, iya to. Wis
masalah bayaran kan pikir kapan-kapan kan yo kena to ya nyuk ya. Iya. Ya yo. Iku lho ya. Lah mending ngombe iki terus mancing. Dewi mancing opo? Mancing gedang goreng. Nek mancing iwat to ya. Gedang iki dibuka diputeri. Oke. Kowe ora lolak-lolok. Turune gelas iki golek-golekno gelas. Lah ngono ya tak kei gelas kosong. Lali aku nyut. Lah, kok malah dong ganteng-gantengan. Udah bagus sepiro rame jane. Iki lho ndang disilir, sapa sing nyilir ki? Ya kowe lho goceki lho. Aku paling tuwa iki. Terus justru nek paling tua ya nyilir. Ngono. Iya. Oh, diantuk kabeh iki. Kowe bakal-bakalan. Wedhus sekali kok ya mene iki. Nah, pesan kantoi. Tok ini. Kan suket tenteng ya. Aduh. Kleru nyuk. Kleru. Kleru. Yo mangat. Kleru. Maaf, deng. Wis ganti to. Ngopo? Umume ya. Wong ngombe saiki blandar ki sing bar nenggak langsung ganti blandar liyane. Oh, ngono. Iya, alias nyilir dhewe. Lah kok imut men kene wong tuwek arep akal-akalan. Siliri. Betul ya. Man, ayo. Iki lho wonge. Iki yo melu gendeng. Iki lho. Udah. Bang. Bang. Yo kok ora mlebu cangkem yo. Yo kok ora mlebu cangkem yo. Lahir gini. Arep yo. Cangkeme ngalih yo. Jeng suweger. Ngoper kayak perapatan kono. Waduh Hiram. Wong itu nang kene diekek nyang kono lho. Aku nih. Oh, apa toh? Kel. Yalah, mak lampir. Uji kekuatan. Wong Mampir kayak gini. Mampir. Kalau tulung banget ke cangkring ini lu.
Ya aku orang siapa kan ketawa ini. Saya jangan mati.